sebelah niki rayine. Nggih, ini adik kula, rai kula. Asmane Dipun tepangaken nami kula Mirza Kairo, Gus. Mirza Kairo. Nggih. Tapi nek Kairone ngoten bapak nggih. Putra-putrane. Oh, Nggih, kata. Sugeng dalu saderengipun dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo saking Kepung Kediri. Nggih, Gus. Lintang Kairo. Nggih. Itu nama asli, Mbak Lintang. Nama asli, Gus. Nama asli nggih. Nggih. Sah nggih. Sah. Lintang Sebenarnya itu lebih panjang, Gus. Pripun jangkepe? Sebenarnya aslinya Ubay Lintang Fatmaruari Nala Khairun. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Ibu-ibu mestine batin dawane ngoten. Lah kok uang men. Lah nggih. Zaman baleni apa? Kalem-kalem aja banter-banter. Oh iya. Ubay Lintang Ubay Lintang Fatmaruari Fatmarwari Nala Khairun. Nala Khairun. Oh, ngoten. Nggih. Gambile matur Lintang Kairo. Berarti Kairo itu dari kata Khairun kebaikan. Khairun. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Tapi wangel Bu japalne nggih. Lah nggih kan tiang Jawi maosipun kersane gampang ngoten, Gus. Oh. Jadi Lintang Kairo ngoten. Ngoten, nggih, nggih. Lintang. Yuswanipun pinten Dek Lintang? Samenika 16 tahun. Loh, cik 16 tahun sampean. Iya, kula kelahiran 2009. 2009 cik sekolah berarti. Tasih sekolah Bu, kelas pinten? Kelas 2 SMA sakmenika, Gus. Oh, ngoten. Nggih. Tiwas ibu-ibu memang padha ngenteni iki wayahe durung ngoten. Bakno cik sekolah. Nggih, kula tasih sekolah Nggih. Bapak Ibu sedaya. Dados dereng pareng nggih. Dadi pek mantu. Nggih, mungkin seneni. Nah. Sakniki minimal 18 tahun. 18 tahun. Nggih to? Nggih, Ya, iki dereng pareng ngerantos riyen nggih. Pinten? Wong malah 19, ature Mbah Mutin 19. Wis suwi 3 tahun kas. Nggih garek enten-entenan ya di sendi nggih. Nggih, Mbak Lintang. Nggih, Gus. Swantene sekeco. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan sedaya, Gus. Tapi sedaya ature pun sami kenal kali jenengan Dik Lintang. Mila. Kula lek nimbali Dik napa Mbak? Dek mawon. Dik mawon nggih. Tak celumban ketok tuwek engko. Nggih, tasih 16 tahun. Tasih 16 tahun. Nggih. Nggih, asmanipun Lintang kula pengin diparingi langgam nika. Napa, Gus? Yen ning tawang ana lintang. Nggih, Nah, iya. niku. Sesuai nama ya, Gus. Nggih, berarti? sesuai namanya. Kalau Nggih, saya ada lagunya, jenengan wonten lagunya napa mboten, Gus? Apa lagune sampean gawene ya? No. Nggih, sun langgame yen ing tawang ana lintang. Nggih.
lintang iki nggih anu ciptaane Mbah Gesang. Oh, berarti wis lagu luawas nggih. Nggih, sampun dangu. Nggih. Lek artine niku semerem Dek Lintang sampean, apa yang dimaksudkan dari lagu Yen ing tawang ana lintang apa piye ngoten? Yen ing tawang itu langit nggih, Gus. Nuwun sewu. Sanes nggih. Mboten pirsa kula. Nah, langit. Oh, langit. Nggih. Ing tawang ana lintang. Tawang niku langit napa Bu? Langit nggih. Oh, langit leres berarti. Winter nggih Mbak Lintang nggih. Mboten Gus, niki wau nggih bedhek-bedhek. Oh, bedhek mawon. Nggih, terus. Ana lintang, ada bintang ngoten nggih Gus nggih. Menawi. Nggih. Kula semerep nggih ngoten Gus. Kalau maknanya masih belum tahu Gus. Oh, terus sakniki ngeten. Yen ing tawang ana lintang itu lek karyane Mbah Gesang. Nggih. Mbah Gesang itu bukan hanya seorang pencipta lagu maestro gitu, Nggih. atau seniman, tapi juga seorang sufi atau filosof. Nggih, leres Gus. Setiap lagu yang diciptakan, setiap lagu yang dibawakan, dinyanyikan itu penuh makna yang luar biasa. Nggih, betul Ngoten sekali. nggih. Nggih. Nah, terus kula lek enten midhangetaken lagu Yen ing tawang ana lintang niki kemutan dawuhipun Allah teng surat An-Nur ayat 35 ingkang kula waos teng kawitan pengaosan wau. Allahu nur samawati wal mathalu nurihi kamisyatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kawkabun dzurriyyun yuqadu min syajaratin mubarakah. Terus Allah itu menurunkan cahaya. Cahayanya Allah itu nurus samawati wal ardi. Terus meliputi langit bumi seisinya. Nah, diibaratkan cahayanya Allah itu seperti sebuah lubang, yang di lubang itu ada cahaya yang berkilau, misbah al misbahu fi zujajah, yang terus berkilau seperti lampu, dan lampu itu bagaikan gumerlaping lintang, ya, bagaikan lintang yang berkelap-kelip bahasanya ngoten, bercahaya. Jadi aku ngenteni seliramu kan ngoten. Terus urusannya ki apa yen ing tawang ana lintang kok terus aku ngenteni seliramu. Iki terus karepe piye, terus gandenge piye kan mboten sambung asline. Nah, karena yang dimaksud seliramu itu bukan terus dedemenane utawa kekasih cara bocah saiki sir-sirane pacare, tidak, tapi itu adalah ungkapan rasa cinta. Saya selalu menunggu kehadiranmu Muhammad Nur. Kami berharap bisa berjumpa denganmu Nurullah, cahayanya Allah. Nah, di situ di tengah malam kita sendiri di langit, tawang langit tegese nglangut, kita sampai hilang menafikan diri ini, melebur diri ini, ngelangut ning angkoso kang kuasa, kita sampai berjumpa dengan Yang Maha Kuasa sehingga bertemu gemerlapnya cahaya yang disebut Nurullah, Nur Muhammad itu tadi. Ya, awitane ngoten niku. Mbok bilih lek mboten klentu mergi nggo sing nyiptakne sanes kula. Kula niki namung graita mawon. Iki kula tafsiri, kula ngajeni kok ketingale mengkaten. Ngoten Dik Lintang nggih. Nggih. Wah, itu terus maknane yen ing tawang ana lintang. Oh nggih. Saniki mumpung enten Dik Lintang teng mriki teng ajenge jenengan enten sing ngersane lagu napa mboten? Lagune napa? Ninggal katresnan. Nggih. Oh, ninggal katresnan. Lah tresnane sapa sing ditinggal? Nah. Lingsir wengi mungkin dalu jam 12 berarti iki. Nggih. Napa? Ayang-ayang, bengi ora nek ayang-ayang, Pak. Oke toh? Dalu-dalu ana ayang-ayang jenengan.
Niki wae ibu-ibu request ninggal katresnan. Saged dilintang nggih. Nggih. Ninggal katresnan menawi ini enek sing ditinggal karo tresnane niki. Oh. Ngoten. Mulai nggih. Masuk wonten ibu-ibu. Nggih duka sama tekoki jajal. Wonten nggih, Bu. Wonten. Ibuke sing pun sepuh-sepuh niki jek tresno-tresnoan nggih. Tasik. Tasik. Setia ngoten niku biasane, Gus. Enten sing ditresnani. Oh bapak iki. Tresnan sampun. Wow lagune sing pertama sinten? Yang pertama wow Pepele Karyane Ki Anom Suroto nggih to. Matur nuwun Mbah Gesang. Lah Dik Lintang niki kagungan lagu piyambak napa mboten? Insyaallah kagungan, Bu. Saged menciptakan lagu. Nggih. Wah, luar biasa ya. Yang menciptakan ayah. Oh, nderekaken niki wau. Nggih. Ayah Nggih. Ingkang pundi? Lah niki Oh, Gus. panjenengan nggih. Ditutne terus iki ben gak ilang putrane iki to. Lah. Pengawasan orang tua, Gus. Oh, ngoten. Nggih. Pun kula cobi dinyanyekne lagune karyane Dik Lintang piyambak. Nggih, nyuwun sewu nggih Gus menawi kathah lepatipun banyak kurangnya. Boten mung durung dilagokne kok njaluk sepuro. Nggih to? Nggih. Pun kersane sedaya semerep terus Dik Lintang niku ya bisa menciptakan lagu. Sinden kondang. Amin. Sering ngetutne dalang-dalang nggih. Nggih, amin. Biasane nderek wayang-wayang. Nggih pangestunipun. Dalu niki nderekaken kula ngaos. Kepengin panggih ibu-ibu bapak-bapak ingkang teng Plosorejo. Nggih, laras. Kanjeng ben lek nanggap wayang dalange sinten biasane? Jadi derek. Kula Sak kersa nggih. nggih, kula sak kersa mawon, Gus.
Lah mungkin dirawuhaken Dek Lintang teng Plosorejo ngoten nggih. Nggih, amin. Pun monggo. Terima
Nggih, Lah tapi niki tasik belajar sedanten, Bu. oh, lah sebelah niki rayine. Nggih, ini adik kula, rai kula. Asmane Dipun tepangaken nami kula Mirza Kairo, Gus. Mirza Kairo. Nggih. Tapi nek Kairone ngoten Bapak nggih. Putra-putrane. Oh, Nggih, katen. Nggih, Dik Mirza sing wau mbetakaken sholatu minallah. Lagu Arab enak. Dan iki cobi lagune Dik Mirza ki ambak ingkang karyane bapake dipun nyanyek niki. Napa biasane? Citro. Oh, Cidro. Nggih. Cidro berarti blenjani ngoten ah. Oh, ngoten. Enek sing diblenjani. Nggih. Nggih, monggo. Dhewe nganu riyen mawon. Niki nyanyi-nyanyi riyen mawon. Terus penting ngaji, nyanyi lah po enak mriki to. Ben gak patek ngantuk. Wis ngantuk dereng. Dereng to. Lah, sak lagu malih monggo Dik Mirza.
matur nuwun Dek Lintang kalian Dek Mirza. Nggih, sami-sami Gus. Mpun kondur riyin nggih. Nggih. Ketingale ibu-ibu bapak-bapak warga Plosorejo niku tasik pingin jenengan tunggoni. Nggih, siap. Mungkin yang tunggoni sampai buyar mungkin kula nyuwun lagu malih saged to? Oh, nggih. Wah, saged. Kula tak nutuk ning ngaji riyin. Terus perjalanan kehidupan. Perjalanan kehidupan Bapak Ibu. Urip niku laku. Semono uga diarani ngilmu.